Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku dan ini lagi guys ya. Kiam Mbak. Iki ku kene sing molo kok. Iki guys ya kali iki aku bakalan nugas sekolah mbek kanca-kancaku iki cek wegi sak kelas kabeh. Kinggo bakalan renang ning ngene bumol kono. Walah ngeri aku gak tau renang. Iso renang, Bu? Gak. Jelas. Yen ga iso yen? Ngambang kok ayam iso. Yo nek ngambang gak apa-apa aku kok ya iso. Mana aku jelas ngambange. Sekirane kan gak anu, gak kelep. Heeh, ngono. Tapi iki gak roh guys panggone ning ndi soalnya iki. Pake pertama yo ning. Jering tani safety kok. Ya wes nek ngono iki guys aku bakalan OTW sik ning ngene bumol kono. Engko tak lanjut nek wes tekan kono. Oke. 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 Oke, let's go. Ngono. Let's go. Diperintahani yo. Dah iki guys yo lagi bolo-bolo ku iki. Jadi jangan dilepokna iki wes kosong. Beda ngomongan. Aku guys serenang guys. Cuma lagi ada. Oh, kok aku pada serenang mas sama. Aku gak bisa dewe. Ya kan aku tambah. Oke. Eh, wala ya. Gaki ada. Gaki. Ini panas guys. Ini gumol. Ini padangan. Yo, aku pengen renang tapi gak serenang. Bodo amat. Sendiri aku nyemplung ngono ae wis. Lagi melara. Sangar. Jos di septik ya, Dos. Piye flar? Kesan-kesane iso renang. Aduh. Pilihane wis ora diisin. Masalahnya justru ini. Aku gak iso guys. Angel kelemon awak. Orang guys. Berjemur gitu loh. Kayak mbak pak guru nih kono. Ini seperti anakku cek semua guys. Iya, wedi banyu. Jos ini nganu ngedet guys garing jos guys putih. Iki nih iki kabeh saya ning kene mau ngontrak sing duwe iki. Pe mas apa iki tak video iki tak lebok vlogku ya guys. Hai guys, ngono tak isane Mas Denan. Panas ki jam 12 ki. Iyo. Dadah guys. Wes guys ya tadi tak menae cuplikane as as ais ais aku ngene iki kancane ya dipikir no bosku. Ya nih, iki gak wani si tupu gak berani main air. Yo guys, nyemplung guys. Sama nih mas. Ya Allah. Ah, ya Allah. Mati. Kesan. Enak ora? Enak bareng-bareng enak ora? Iki sak kelas guys kabeh. Enggak apa-apa. Iki sak kelas guys. Dan foto kan? Gak foto, kita vlog. Ayo weh. Kita vlog. Oh, malah. Belen aku melah. Wah, konten cak. Ayo. Waduh renang aja, aku bisa renang. Yuk. Vision. Ya naik Pak Gaul. Naik Pak Gaul. Anjay. Aja kok anu nih yo. Kok enak. Wes. Jam 12 guys iki. Eh. Guys, mampir mangan. Ada iki ambek iki, mbek iki, mbek iki, ambek iki. Mampir mangan sik guys. Promo, promo. Apa?
Iya. Iya, Bu. Ya terang. Kowe guri dhewe ngono nek keri piye? Yo ndek ne berdua ambek mbek Yang kok. Asem wis to le. Wis sing ngene-ngene iki padha kontrak kabeh. Mangan sik, guys. Merogo lawe. Doyo. Nah, iki guys ya dadi koyo kono kuwi mang pejenenge. Aduh. Pejeni keseruanku renang ambek kanca-kancaku. Ra iku delok dadi abang. Wireng, ya Allah. Kan ning kono mang tempate kan panas ngono. Niku ning gumol. Aduh. Ning gumol ngono mau. Jadi yo kalau kesayang lo yo enak penak enak penak enak gak penak penak gigi iso bareng batur-bature ngono bature kan wakah ngono biasane kan dhewean ambek bonyo ambek mbak lipah tok tapi iki ambek kanca-kanca kelas sak sekolahan yo gak sak sekolahan sih sak kelas tok ngono iki nek gak dijak gurune ora ngarap podo budal guys nek apa jenenge mangkat dhewe gurune yo jase hehe karo muridnya dijak repressing benutke gak bundel ngono guys gak penake ya itu panas banyune kaya obatan kaya kaya yo kabeh kolam renang ngono sih guys yo ya nek sing ora nek sing yo mesti ki nek klebone langsung nyut ngowelo ngono ni sirah nek banyu biasa kan ora. Nek banyak di atas ini kan orang gak kayak ngeluh ngono kuwi gak. Ya mbok lah yo mbok obatan yo mbok ora gak roh. Lan kuwi mau masuk per orang adalah 15.000. Nek ning cepu kan piro Mbak? 25. 25 guys. Nek hari libur, tapi mbok nek hari biasa ngono. Yo bedone atulah. Yo podo-podo kolam renang kok gak roh. Pokok iki bedane iki akeh. Nek ning kene cepu kan iku apa nek arane? Wisatane akeh. Nek ning kono kan mau kolam renang tok ngono, tapi enek bakole kuwi ya akeh ning ngarep iku, ning ngarep pintu masuk ning kono kuwi. Wadhe masuk langsung disambut ambekan wong jualan. Nek ning cepu kan ning jobone. Gak ning jero kolam renang. Jero kolam renang ya enak tapi kan maksa tupak. Dia begitu guys, teman-temanku. Enek sing penak, enek sing gak penak. Sing delok ben rapok. Jadi ning ini aku ki angger ning omahe mesti enek notif nganu. Channel Hani ngomong ngono. Leo di subscribe cak, terima kasih yang sudah menonton, yang sudah menyubscribe semuanya, kawan-kawanku. Ya begitulah dek mau. Wah aku gak iso omongin dengan. Alah, sek, mendek sek, guys, let's go. Ya wes cukup semuanya yo guys yo keseruanku tuh mau oleh renang bek konco-koncoku, mang aku gak nyoteng ambek pak guruku marek gak wani. Kadang gak oleh, kadang omeng malu-malu. No, terima kasih sing wis nonton channelku, sing selalu nyupat aku dari nol sampai sekarang. Ya Allah, matur nuwun sangat. Muga-muga Gusti Allah sing bales ya. Rek iki sak lapangan. Ambiku gedom biar malah ketok kaya sak bom. Gak apa-apa lah. Aku ki pengen diet tapi gak bisa diet. Iri mek kanca-kancaku ki padha cilik langsing ngono. Tapi bawaane gedut tak ki. Ya wis begitulah. Ijol jan iki ki Gusti Allah mengeke ilmu Mbak Lipah kleru ning aku. Wong ning guri. Mbak, cuk manut nek man langsung tak lanjut kuwi guys. Apa jenenge?
Oh, nyuci bajuku sing ning kono mau sing batangku mau. Lah gak apa tak wis tak anu sini. Apa? Aku wis apa? Kowe tenang aku tega bocah le. Ndak kowe menderet ning kene Mbah Damis to. Yo. Ngewangi Mbah Damis. Mbah Damis jane bingung guys, kayak nek senyutingo. Lah aku yo nganui renang tugas sekolah cah marahi. Ah, rek aku delok iya, klumu-klumu sekali nek ning kene iki. Mana aku mau ya tugas sekolah guys, nek gak tugas sekolah yo gak marah. Melak aku. Sing ngongkon gurune keterang. Ini yo melok renang ora ngono iki. Yo iyalah. Heh? Iya eh. Makon bayar gurune mah yo. Ngawur e. Yo guys yo. Saya renang awak dhewe kon bayar. Lah kan kok kon wonge. Nek kolam renange wonge ngono gratis gelem. Yo mau mare yo ning jene wong guys. Wis dicukup semene guys yo keserone ku mau. Senang nih mbek kanca-kancaku. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklanku jadi skip ini Sogi Cian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Citra Ndeyang. Sony di Cetuku yang keling. Let's go, dadah. Cus.